Marang trio Alessa jumeneng ngatur panglipur lampahing panglipur dalu menika pangrantunipun ugi panyengkuyung saking para sutresna budaya kang dalu menika lelenggan hamimbui regenging kawontenan paregian dalu menika. Monggo.
atiku kebacut lara pungkasane ungel ditambani hati kang nandang wuyong yen mangan nora doyan rene klisa klisi sewengitan bisa turu aneng paran nora krasan kudu weruh woting hati Alhamdulillah. Iya, Dik. Iso agek rong dino suarane. Lah ya iki lho lagi nyang pindho wae suaramu kok iso Semua kaku. wah kok gedhing aku. Aku ya gedhing suaramu ya ngono kok. Ya ora ngono nyambut gawe kudu semangat awake dhewe wis 2 tahun metetek ora payu. Dipitet patut to ya. Lah iya tenan kok. Wah, kudu semangat. liyane mung sambat ora eneng. Ning kene isik sambat meneh. Sekecaken Pak Guru. Pak Guru. Kok sajake anu suweger ngono ketoke. Pagemane beda lho, Dik, aku Wah, pangling. lah niki terlihat kalau Tak beliau kira ini memang mau guru olahraga. Rombongan pemuda. Loh, Oh, iso ngaten. nulungsungi piye to kuwi. Iya. Alhamdulillah wae dhewe kudu semangat mumpung iki muga-muga situasi pandemi utawa usum corona segera menghilang. Allahumma amin, segera terbit musim duren. Lho, isik bulan Februari, Mas. Kuwi enak kuwi. Kok Masa penak. corona iki jan sontoloyo tenan kok. Iso. Wah, jan iki. Imut. Imut ini Iki katampen lagon, Dik. Monggo. Lagone napa Mas iki? Manut sliramu dijumbuhne karo kanan. Iya. Apa, Dik? Juga niku. Heeh. Muga-muga bisa Rambutmu ku ya ketok beda lho. Lho, iki ki turah, rambut iki Kelabak turah. iso sak cerit ning ngarep iki maksudnya piye? Ngene iki ben lah iki kan nek iki kan oke, sak cerut-cerut. Lah ngono tak ngono. Nek kae yo disigar tengah kan kudu beda. Moga-moga kaya awan mau ya, Dik. Piye? Wah, kabeh bondo beksa joget gayeng banget. Muga-muga. Tapi kok wedokane ngene, wedok. Haus hiburan. Mula penyanyi yo jiwane meronta-ronta, Pak Jianto. Mas Tresnya ning ndi ya? Tres? Ning ndi lho. Monggo bukanipun piano. Monggo. Halo. Topo. Sos.
arane Mas mantan iki asline wis panggilanipun Mas Mas Jalil napa Mas Jalil Mamat Muhammad mboten Mas Jalil Jalil kok nggih Mbah Guru kok Mas Jalil tahan sebentar lagi ya Asma Kinarya Japa Muhammad kok trimo jenenge Mamat kitane bocah-bocah ya kurang ajar mbak aku jeneng kuwi apik-apik ya nyeluk ya tak botak. Loh, ngono kan menyesuaikan dengan kondisinya. Iya menyesuaikan ning ora kaya ngono. Lah terima apa ora? Terima apa ora? Ya terima. Lah ya wis keadaanmu piye? Kok iso Bapak ya gumuceng kok. Wah. Mangga. Apa kowe tiba-tiba nih ya. Ya ora apa-apa, ngangetke suasana. Menghangatkan suasana. Sineng kulon saja. Ayo ndang gagi. Gak sabar ya, piantur kene iki sabar-sabar ya. Ndang diangeti. Apa urung anget? Urung to, Dik. Yen musik Kopi ngene iki ora marai ngantuk to. Kopi dong, kopi panas. Apa kowe
matur sembah nuwun Mas Ika Tralala kepareng ngaturaken lagunipun Bocah Gunung.
tembang kangen dipun aturaken.
kebak tulisan warna abang tondo isih prawan masuk deh. Gagat rino Kong alon-alon kong ampun tabrakan kong iso tabrakan monggo catatan sajroning ati saya merani ora lah nggih to lah ndek mau nggih ngoten iku ora pokoke anu nggih sing anu niku lho Pak Guru sing badane seksi-seksi ibu pokoke sing gedhi-gedhi lho wah mau sawesere mau ndek mau ten mriki ngoten iku goyang wah jan etan kulon lor kidul kono etan mau yo kakek. Monggo ibu-ibu. Ibu. Pemimpinnya iki jane iki. Ibu-ibu dari jamaah muslimatan. Weh, kalem ora apa-apa hiburan, Bu. Alus gak apa-apa, njoget gak apa-apa. Boleh goyang. Loh, boleh goyang? Asal tidak lupa sembahyang. Nah, kalau sembahyang tidak boleh goyang. Sembahyane sapa? Kancaku. Jargon. Mangga Dek. Ayo, mangga Bu. Masuk. Ton. Ngundang mimpin. Mangga.
dipun urak-urak. Catetan sakjroning ati datan luntur saya merakati aku kowe dadi garwa mergo